Bangane nganggur iki aku ora mlaku-mlaku ning Songgilap wo. Songgilap e mlebune Klumpit wo, Kentheng, Kecamatane Ponjong, Kabupatene ya jek Gunung Kidul wo. Dadi saka pertigaan Pasar Ponjong tuku kemo wo, awake dhewe mlaku ngetan terus ketemu pertigaan kecamatan awake dhewe belok kanan wo. Kuwi nek pertigaan aja sing lurus wo, nek lurus ki ning Bedoyo awake dhewe ambil sing kiri wo. Slengkuwer, belok kiri lurus terus wo. Iki ngasek ketemu alas-alas iki, engko ketemu bale. Aja ditabrak wo bale kuwi. Kuwi enek pertigaan, kuwi lurus ya iso, belok ngiri ya iso wo. Iki aku sing ngambil ngiri ya wo, aku golek dalan beda. Nek sampean kepengin golek dalan sing kepenak, lurus kemo wo. Nek sampean golek pemandangane lewat desa-desa sing rada apik, sampean belok ngiri iki, ngetutke dalan kaya aku iki wo. Kuwi mlaku lurus terus ya wong asik ketemu pertigaan kuwi awake dhewe sing ambil nganan wo, kuwi lurus terus ya wo. Ning kene iki pemandangane apik wo, ning ya kuwi dalane rada elek tur munggah medun. Nek sampean liwate kaya aku iki wo tak rekomendasikake nganggo montor wo. Iki dalane jian ora umum wo, munggah medun grunjal. Iki cara ning pasar arek adol wedhuse age meteng jan gogrok ning tengah dalan wo. Nek awake dhewe ora iso milih dalan ning nek pemandangane wo jan dijamin wo engko ketuk omah ya iso fresh wo. Lah bar masjid iki awake dhewe gek ketemu protelon wo. Kene iki wis mlebu desa wo kuwi protelone wo. Aja sing ambil ngiri ya wo, pokoke lurus dalan gede iki wae wo, awake dhewe sing ambil nganan iki lurus terus wo. Pokoke sampean ngetutke dalan kuwi terus wo, wis lurus terus wo, aja menggak-menggok kecuali nek enek enggok-enggokan ya tetep menggok wo. Ngasek notok ketemu pertigaan, kayak pertigaan kemo wo, awake dhewe ambil sing ngiri wo, nek sing nganan awake dhewe bali ning Kentheng. Dadine nek bali mendak kemo lurus terus wo. Kayak awake dhewe jebluse dalan kono kae mau. Awake dhewe mlaku lurus terus ya wo, ngasih ketemu pertigaan iki ambil nganan. Lah pertigaan iki dalan ning Songgilap wo. Dadi nek wis tekan kene iki ya wis ora usah semlang geblasuk wo kuwi. Kene wis tekan Songgilap wo. Ki wo awake dhewe wis tekan parkirane wo iki. Ki saurunge mlebu awake dhewe wis disuguhi gazebo tur pemandangan alam ngene iki wo. Kene iki jan apike pol wo, tak rekomendasike wo nek rene kowe iki ngejak pacar wo, aja gur dhewe. Masalahe kene ya sepine pol. Minimal men enek koncone sing dijak jagongan karo gendon rukon wo. Masalahe anak tanggane medun ya adoh tenan wo iki wo. 1000 anak tangga tak hitung mau. Dadine yo rekomendasi tempat pacaran di Gunung Kidul yang gua Songgilap iki wo. Masalahe kene iki urung patek rame wo. Selain tinggo wisata ngono kuwi, kene iki yo enek wisata susur gua wo. Ning sedikit informasi wo, aku ning kene yo blas ora ketemu umat